Rupiah, rupiah.
Iki. Danongnya to maksudnya. Danong iki sing cilik. Oh. Lah ratu kok nek jalan ning iki sing cilik iki cilik apa cilik. Jajal tekan ono sing cilik apa. Danongnya sing cilik. Danongnya sing cilik. Bisa jadi ya cilik. Yeah.
Piye iki Mas Vincent? Iki piye to? Hah? Iki piye iki? Nolak paling iki. Wong mlebu ning kolongane Mas Vincent piye iki? Anget ya ana mlebu ngono kuwi. Ya ora, Anget aja. ciri anget. Tahu Si mungkin. anget sing Berarti nek sapa? ibune anakmu. Budal ora gatel ngono. Apa to? Aku sajane dua kali aku kepengin ha iki kancane jenengku. Malu gak kayak kejaran ya. Di Jane to. Iya, aku tak ketemu loro ya. Wah, Mas Agus. Malam setu. Malam Sabtu tak iki Iya, malam minggu dia tahu. Jenengan udah berani saja ada. Orang jenengan kita ya ada. Nah, Rameso jarang ya. Jarang. Lihat ya. Ah, malah paling pisan pindho, Bu. Mas Agus. Rameso jarang banget lah. Malam minggu ayo koncone prasane rame rame kebareng ana sana kami tekan Thank you.
Setu. Malam Setu. Sudah dikasih malam Sabtu. Makanan satu. Aku kok pedih kan. Karo sapa? Karo hantu sak nang sopi ati. Jangan pedeni. Aku wis teles sih. Wis. Hantu. Iki baru sih genep sewengi wis dirutin aku. Itu bakatnya Malam Setu. Ini Senin sore. Mas esuk-esuk do isi iki. Ah, kono ora gelem Mas Wisnu mana di Mas Wisnu? Aja. Iki ra gelem Mas Wisnu. Aku bukan ora gelem. Heeh, terus Kan jenenge wong iki nek wis kadung saguh to. Heeh to. Besok pagi sama wis kadung sapu ya rampung. Mas Rizal, berikut Mas ini dalam rangka rame banget ini. Oh, iki penonton jan penuh sekali ini. Penuh sekali. Iki sak lapangan ana pirang atus 1000 penonton. 500.000. 500.000 susunya piro? Oh, pas ini Mas. Piye? Sing ketok ono. Sing ora ketok. Oke, heeh. Kayak ngono. Dalam rangka Abal Warsa Deping Projo Kelurahan Sentolo yang ke-78 Mas Kuncung. Yang kemarin jatuh pada tanggal 13 Maret. Karena saudara Apa kuwi? Silacake. Bolong kuling maju, junjung luring budaya. Nah, ini karena singapik lo menjadi singapik menjadi nanti itu. Kotane sapa kuwi? Iki. Heeh. Iki sing jare wis ra gelem kenal karo kono mau. Iki lah. Kotane sapa iki? Mbon nek kita ngomongin. Kuwi sing ra gelem kenal mau. Ah ngapusi. Sesuk tekan. Wis ora ya wi aman. Aku weruh seseorang. Di meneh. Iya. Itu kan sangat lucu. Iya. Sapa Jan? Oh, mesam-mesem kae. Heeh. Mas Lurah. Mas Lurah. Mas Lurah nyesak lagu napa Mas Lurah? Mas Lurah. Jan senyum-senyum bae to. Oh, ya karena iki golek sik kok yo. Biasane iki aku nek nyeluk muni Mas Lurah. Terus Disenengi sokat. sotet Kok tumben meneng bae. Mbok Jawa. Lagi kenapa ta jane iki? Kok ketumben? Ya. Ono tapi cilik. Mas Kuncung. Yang ini Iki mau sing nyuwun. Apa? Wonge mlebu Siapa? wonge mlebu njaluk mau. Melo. Heeh ya. Pengen nyambik. Pengen nyambing. Heeh. Sebut tekan kene Bang Wid. Sing ndi? Manis.
bareng hadir busana Wapi kenapa? asal before makeup we had audio konsep iyo iyo sejak pertama ku berjumpa denganmu
Beri pemantun cok. Buat kegiatan sekot di Banten Korbannya Harso ingkang wonten ing sainggil panggung menika dipun suwun mantap saking panitia monggo kita datang ya. Niki pas kunjung Itu ada adik kehilangan orang tuanya. Adik kiai bapak ibu pun nggih. Masake niki. Masake ya Allah. Coba ditanya namanya siapa? namanya siapa? Kakak Mas. Oh sebelah sana ya sudah ketemu Ya, sudah ketemu. kondisi alhamdulillah. Ya kita jatuhan dhewe-dhewe apa ya iki mong. Muncul Hah? muncul ya Kok kata barengan kae mau tek lo. jenenge wong-wong yo ora masih sempurna. Sing sempurna kita dari pabrik kae. Ini tak parane oleh kata ini. Boleh jembarane sih. Terus iki terus iki Mbak Risa kae ono sing hitung-hitung biru-biru ya Mbak ya. Oh masih tuk-tuk. Oh. Marak ke mripate piye ngono kan biru-biru ngono iki. Kira-kira masih ambil lah. Ya 50.000 pertama monggo. 50.000 pertama nggih. Bu, piye Mas ini Dari lagu apa? Biasanya nek kene kan masih nyusul. Biasanya masuk nyusul. Karo ini masih di sini mau. Mas wis suwe to aku. Nah, apa bapak tak ora. Aja sudah Bu. Ya aja. sing apik ya aja. Sing apik kita aja ya. Semoga sepeda malih dumateng para pamirsa ingkang boten berkepentingan wonten ing sainggilipun panggung. Semoga dipunjul kanthi sanget mandat wonten ing arena monggo. Ngapunten nggih. Aja bicara tak masuk. Oh, disusul lah. Tenang nih. Nek sini kok. Apa? Sini bayangan. Apa?
Belum sepiro aja tetap dilakoni.